Oh iya, kanca-kanca, aku baru ngombe wedang coklatos. Wedang coklatos iku asli saka coklat Italia. Saliyane saka coklat Italia, regane yo murah, yo gampang carane gawe, yo marake ati seneng dadi bungah. Saliyane ono wedang coklatos iki, yo ono stik coklatos. Stik coklatos iki ono varian rasa, ono hazelnut, ono stik asli coklatos. Coklat ini enak, renyah, lan coklatnya iku coklat Italia. Jadi kanggo kanca-kanca sing lagi mumet, susah atine, coklatos solusine.